Badaya yuarakna nira ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara mugi katentreman karahayon lan keslametan tansah kasarira marang warga Gong ing negara Dwarawati Setyaki kawula wonten tinimbalan ingkang hadhawuh Kaka Prabu hamiji keng rayi ing swala bumi pun Setyaki sawetara dikepenakne anggone padha lungguh yudi panjenengan ingsun ora bisa wawan pangandikan kanthi pratitis marang jeneng sira yayi awit jeneng sira sumurup lan mangerti mbok menawa dina sakmengko praja Dwaraka kerawuhan tamu agung saka negara Mandura inggih kawula Nakna Dewaji sasana saha wanci kula borongaken dhateng Kaka Prabu Ndwarawati anggenipun badhe manembrama rawuhipun Kaka Prabu Baladewa ing Praja Mandura. Iya Setyaki banget panarimaku. Duh Kaka Prabu jimating gesang kula donya prapting delahan. Kaka Prabu Baladewa sami wilujeng rawuhipun Kaka Prabu Baladewa dumugi ing Dwarawati mriki. Wih, salah. Iya Kresna, nir ing sambikala ora ana alangan sawiji apa budal saka Praja Mandura tumeka ing negara Dwarawati tansah ginanjar karaharjan kang sarta kawilujengan. Ora nyandung sambikala sawiji apa Kresna? Nuwun inggih. Duh Kaka Prabu, piye Kresna? Sak rawuh paduka kang rayi ngaturaken pasegahan Panakrami pambagi mugi kunjuk sahandhap pepada paduka njeng Kaka Prabu Baladewa. Iya Kresna, dahat katedha kalingga murda Seh Panakramane yayi ing Dwaraka ingkang rumentah marang pun Kakang ing Mandura. Kosok baline Kresna, puja pangestawanipun Kakang wae tumrapa marang Yayi Harimurti. Inggih Kaka Prabu. Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken jaja rumeketing wardaya miwahana rah daging kayuwanan. Mboten langkung sumangga kula dherekaken lenggah kanthi prayogi Duh Kaka Prabu. Piye Kresna? Monggo kula aturi lenggah ingkang prayogi. Lah iya to. Kaya-kaya ora kurang prayoga anggonku lungguh ing dina sakmengko Kresna. Kaka Prabu, piye Kresna? Sak sampunipun lenggah ingkang prayogi, monggo kula ngertos bilih palenggahan sakmangke paduka Kaka Prabu rawuh ing Praja Dwaraka
semunipun wonten babakan ingkang wigati. Keparenga Kang Rayi ing Dwarawati sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna slindro ingkang raos slindro ingkang batos pun Kresna nyadong rumentahing sabdanipun pangandika Kaka Prabu Balarama. Non ngestokake dawuh Yayi Kresna. Permara reh manguswamya ngambrang kadi karunaning kaswahasih ring marga Hamalatgung risang ganda mastrat maja lengleng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah Humya samara wayahanto Kresna prabanipun Kakang ing negara Dwarawati iki ingkang angka sepisan ya kuwi kepengin tilik kayuwanane Yayi Kresna sumrambahe para warga Gung ing negara Dwarawati. Puja lan puji syukur kang jero yen kabeh tansah ginanjar kawilujengan kang sarta kebagaswarasan ewa dene angka 2 Yayi. Pun Kakang ngaturake alam oneng alam iku tembung lawas oneng kuwi tegese kangen. Awit wis sawetara wanci ora bisa wawan pangandikan kanthi pratitis klawan jeneng sira Yayi Kresna. Janjane pun Kakang ngono kepengin nalikanipun Kakang miyos siniwaka ing kraton negara Mandura wekasane Yayi Kresna tilik sambang ana ing Praja Mandura. Ning mbok menawa kepenginanipun Kakang kuwi sajeke urip ora bakal kelakon jalaran apa? Jalaran Yayi Kresna wis sumpah kang disekseni jagat raya saisine. Nalikane Yayi Kresna isih jaman dadi begal, dadi kecu, dadi brandal lan sak panunggalane biyen. Kowe tau nyilih pusakanipun Kakang nembung bakal nyilih wujude Kyai Nenggala kinarya mateni Ratu Angkara Murka saka negara Dwarawati Purwa kang jejuluk Prabu Menari Singa. Ning sangertiku kowe biyen iki isih dadi maling Kresna. Temahan ora tak silihi pusaka Nenggala ning malah tak unek-unekke entek amek kurang golek bebasane. Nganti Yayi Narayana kewektu tembunge kewektu sumpahe. Kaka Prabu menawi mboten dipun ampili wujudipun Kyai Nenggala mbok sampun nanging paduka sampun ngantos ngunek-ngunekke dhateng Narayana. Narayana niku ngampil wujudipun pusaka Kyai Nenggala lair batin kinarya pados kamukten supados boten ngucik-ucik kawibawanipun Kaka Prabu Mandura. Seksenana jagat saisine kula sajek urip kula boten badhe sowan kang sarta ngambah negara Mandura. Mula ora ana critane wayang kok Kresna ndayoh ning Mandura iki ora ana critane. Kaka Prabu, piye Kresna? Kelemben-kelemben roti-roti biyen-biyen saiki sampun boten usah dipun rembak perkawis punika monggo sami wangsul kados wingi uni. Lah iya to lah iki ngene sak banjure ing ripalungguhan iki bakal ana bab kang bakal tak suwunake pirsa marang Yayi Harimurti. Perkawis punapa to Kaka Prabu kok ketingalipun sanget wigati. Ngene Yayi. Suwargi Kanjeng Rama Basudewa. Iki rak kagungan putra cacahe 3, 1 Baladewa, 2 Yayi Kresna, kang 3 utawa pungkasan Yayi Bratajaya utawa Dewi Lara Ireng. Lah
Kasunyatane anak telu kuwi mau sing loro wis Nyakrawati hambau denda kemul kamukten keceh bondo dadi ratu Mblegedhu disunggi-sunggi karo wong sak negara. Ya kuwi siji pun Kakang ing Mandura apa dene Yayi Harimurti. Wis ora kurang-kurang sawiji apa dasare ya wis padha bebrayan, wis padha duwe tedak turun utawa anak. Lah sing tak gagas kanthi kandas tekan tulusing tias, sing tak gonta kanthi cetha nganti jroning nala, sing tak teliti kanthi permati nganti tekan jroning ati. Sing tak pikir rina pantaraning wengi ora ana liya kejaba mung adimu si Bratajaya. Ya senadyan adimu Bratajaya dina sakmengko mapan ana negara Ndarawati, tak kira ora kurang sawiji apa ning nyatane rak uripe durung temata to Kresna. Lah wong wedok kuwi kenek diarani uripe temata kanthi becik lan apik lamun to wis diwengku ing kakung. Lan becik-becike wong wedok tumrapipun Kakang ora mung waton kakung sing mengku putri mau, ning sak bisa-bisa kudu duweni garwa sing tresna lahir trusing batin Kresna. Syukur bage sing duwe kelungguhan kang sarta derajat lan pangkat. Pamriye apa? Pamriye dimen bisa mulyake adimu si Bratajaya. Gandeng cenenge apa? Lah gandeng cenenge ngene. Blakasuta blakutang terus terang pun Kakang kepengin mulyake lan nata uripe si Bratajaya utawa Yayi Lara Ireng. Durung suwe kae pun Kakang ketemu kelawan Kanjeng Rama ing Mandaraka, Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Ingkang wosing gati sing wose rembug. Pun Kakang diutus nata uripe putrane lanang ya kuwi si Burisrawa. Lah kamangka Yayi Kresna wis weruh, wis sumurup dhewe yen to putrane Prabu Salya kuwi nak ana 5. 1 Erawati, 2 Surtikanti, 3 Banawati, 4 Burisrawa, 5 Rukmarata. Mongko si Burisrawa kuwi digadang-gadang, Burisrawa dikudang-kudang, besok bisa lungguh dampar keprabon ana ing negara Mandaraka. Bisa ngganteni palungguhane Rama Prabu Salyapati. Nanging ya gene. Uripe si Burisrawa nganti tekan saiki uripe ora cetha. Kelambrangan kaya wong edan. Ing atase anak ratu candrane kaya gelandangan. Merga ora nate saba kraton rina wengi sing disaba lupute pos kampling ya pasar. Kenang apa kok uripe si Burisrawa kaya mangkono? Bareng tak takoni Kresna, tinemune jebul Burisrawa sakmengko lagi nandhang wuyung. Burisrawa nedeng edan kepayang karo putri Ndwarawati kene. Ora ana liya kejaba mung adimu si Bratajaya. Lah, yen iki mengko Yayi Kresna sarujuk nglilani lan nyengkuyung tan murunga si Bratajaya ora bakal tiba aning padas curi nanging malah tiba aning kasur babut. Merga calone dadi ibune wong sak negara Mandaraka. Upamane ngono piye Kresna?
Leng-lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lir-lino tanpa ganin lir-lino tanpa kanin yen tantulusa mengko sang diahukumo Duh Koko Prabu senadyan to paribasan kula mentang-mentang kadi Gandhewa malang-malang kados perbatang jernyatanipun ingkang menang Murbawasesa ingkang rayipun Bratajaya niku mboten wonten sanes kejawi namung Koko Prabu Pandura. Lah mula kuwi to Yayi, nanging ri palenggahan sakmangke kula nyuwun kanthi sanget sawetahipun bab adi kula Bratajaya kula borongaken Koko Prabu Mandura. Nanging Koko Prabu kula anggadahi panyuwunan kalih perkawis. Loro perkara ki apa wae? Ingkang setunggal kula suwun paduka Koko Prabu mboten nindakaken goroh. Awit paduka menika Nalindra, paduka menika ratu, hambekipun Bawa Leksana mboten kenging lincati sabda kang kawedar. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Angka kalih ampun ngantos paduka Koko Prabu nyendu dhateng penggalihipun sinten-sinten saya-saya penggalihipun tiyang sepuh. Kalih menika ingkang dados panyuwun kula Dhuh Koko Prabu. Ya, yen pancen kaya mangkono aku ora bakal goroh. Aku ora bakal nglarani atine sapa-sapa. Sing baku aku bisa ngrabeke adiku si Bratajaya lan si Burisrawa Kresna. Lagi cowalan sabdo ora kang sumewa kekereng pasewakan wonten tiratamekta Soroti pandang sumulung amadangi jroning pasewakan menari watono katon remu amit pasang kalimantabi pisawananku sinabeta ing Nyiladuni dumawaing tawang tuwang kaki Prabu ing Dwarawati aku kang sawanana pendhapa agung kene kaki bingaing manah kula
prasasat lumampah wanci pangklong kepapak obor sewu dene ripalungguhan sakmangke paduka kepareng rawuh wonten Praja Ndwarawati mestinipun kemawon badhe mangestoni kula kaliyan para kawula satemah mahanani papayung dumateng kula sak nagari ingkang hanjog dumateng Karahayun kejawi saking menika kok ngantos paduka kraya-raya rawuh wonten Ndwarawati menika kados pundi nalaripun Kresna senadyan to aku luwih tuwa nanging pancen aku kudu sowan ana Ndwarawati awit wis sak wajibe pancen kudu kaya mangkono yektine waleh-waleh apa kaki anggonku semengko prapta Ndwarawati kene kejaba tilik kawilujenganmu kang angka loro aku bakal ngindahke tembung anak polah bapa kepradah netepi jejering wong tuwa ingkang tinangisan dening anak gandeng wis sawetara suwe anggone si Permadi lan Bratajaya sambung katresnan tur ndak sawang sajake wis padha madhep mantep rasane mula karep ben bocah loro kuwi mau ora nrajang wewalaring agama lan kasusilan sowanku mrene mung bakal ngumpulake balung pisah aku nedya ndodhok koringinang jambe lan suruwe ngebon-ngebon esuk ngudan-udan sore ngelamar Bratajaya muga-muga kalilakna jinatu krama dening anakku panengah si Permadi kaki kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit empit dosa ngretnaning bawana wong yuwasitu kang walang ati yuwasitu kang sing tias yuwasitu kang kudu garing duh bibi ngaturaken panuwun dening ngantos semanten anggen paduka paring sih nugraha adi kula pun Bratajaya nanging bibi ingkang wenang hamurbolan masesa dumateng lara ireng boten wonten sanes kejawi namung Kaka Prabu Mandura mila saking menika sumangga Kaka Prabu Baladewa kula aturi paring dawuh piyambak dumateng Bibi Kunti magrepokan kelawan kang rayipun Bratajaya do Kaka Prabu. Ya, aku tak matur Yayi. Meksa dadak melu-melu kaya budine wong ceplik laliyen kalengkane ngrep nyuwun pangapunten Sang Bibi kapeksa kula ingkang kepareng sumalonong matur lan menawi anggen kula matur niki mengke wonten kiranging Trapsila Baladewa nyuwun agung ing samudra pangaksami. Iya sing tak anti-anti mung sabdamu paringa katrangan ingkang gamblang kaki. Nggih. Kula nyuwun pangapunten Bibi. Kok nembe sak mangke paduka paring dawuh kok nembe sak mangke paduka nglamar adi kula pun Bratajaya. Nyuwun sewu, rawuh paduka wonten Dwarawati niki kasep. Lire kasep kepiye kaki? Ngaten. Benjang dinten Anggara Kasih. Bratajaya niku badhe kula suwekaken janur kuning. Tegesipun badhe rupyan-rupyan. Badhe palakrama lan badhe kula dhaupaken kalian putra ing Mandaraka.
Nenggih adi kula pun Burisrawa. Malah kebeneran. Mumpung samangke Bibi Kunti kersa rawuh wonten Dwarawati, sisan damel kula nyuwun pangestu miwah panjurung. Benjing dinten ingkang tinemtu, Bibi Kunti kula aturi rawuh wonten Mandura nyengkuyung lan pangestuni dhumateng adi kula Bratajaya ingkang badhe rabi kalian Burisrawa Bibi. Oh. Kaya sinamber bledek jantunge Dewi Kunti. Brol ponang riwe kaya dineres. Jegrek datan mobah datan musik. Tingkem netra kekalih nahen dateng wiranging batin. Mlumpruk datan podarbe karekat. Deprok wonten pendhapi agung. Seru nalongso nenutuh diri jerit sundul langit njolo kaya natap pakoso datan karaos dlewer luhira prasasat tangkis dadal megap-megap tan bangkit hangampah seseking raos mangkono kya tinetekake nadyan to megap kya kawijil dawuhira sang ayu. Koko kaki Prabu Mandura apa dene kaki Prabu Dwarawati banget panarimaku dene aku wis antuk mangsulan kang cetha lan prasaja yen ana luput ku aku njaluk ngapura sapungkurku muga-muga Dwarawati nemu raharja aku mundhut pamit kaki Om. Nata Kresna nanganti kodho Yai Prabu Hayu sung kawing tias mulat solahing arini kira Yai pun kakang wis nyembadani apa sing dadi aturmu nampik secara halus tumrap panglamar saka Ngamarta kang lelantaran Bibi Kunti iki mau piye Reka daya sanggih terungsit kang ndak tindak iki mau apik to Yai Kresna. Sae kok Prabu. Lah salah. Ning sae kagem Koko Prabu Baladewa piyambak. Lho. Kok ngono? Nyuwun sewu. Dateng ajeng kula rak sampun matur monggo anggenipun badhe murba Bratajaya ning syaratipun kalih. Ingkang setunggal Koko Prabu mboten kenging goroh angka kalih mboten paring adamel cuwa manahipun tiyang saya-saya manahipun tiyang sepuh. Syarat kalih kala wau sedaya paduka tabrak goroh sampun cetha dereng wonten rembug ingkang gumathok bilih benjang anggara kasih menika palakramanipun Burisrawa lan Bratajaya. Kenging punapa kok paduka goroh mekaten? Ingkang angka kalih paduka adamel remuk penggalihipun Bibi Kunti Talibrata kedahipun paduka ngertos. Bibi Kunti menika sampun sepuh tur nggih wujuding priyayi estri. Lah kok ndoprok nangis gugluk wonten pendhapa nyuwun pangapunten. Bibi Kunti menika sugengipun wiwit kuncung ngantos gelung tansah prihatin
Poso sesirih tansah nyedak mringyang agung. Dene Paduka kok wantun adamel remuk penggalihipun Bibi Kunti tur Paduka wantun goroh kalian Bibi Kunti. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Menawi wonten bebenduning dewa ingkang badhe tumama wonten Paduka, mangke kados pundi Koko Prabu? Aduh, mati aku. Kakang Baladewa kok mentala timen tumindakmu marang Bibi Kunti. Kamangka aku wae durung milih si Permadi apa si Burisrawa. Lah kok Kakang Baladewa wis wani mutusi lan ngorek-orek penggalihe Bibi Kunti. Tak kandhani ya Kakang. Tresna kuwi uruping jiwa luhur, tresna kuwi agem-agemane Gusti Kang Maha Kuwasa kang diparingake marang titahe. Tresna kuwi bakal ngrembaka selawase lamun linambaran rasa welas lan asih. Tak baleni, katresnan kuwi bakal ngrembaka selawase lamun linambaran rasa welas lan asih. Yen tanpa rasa welas asih katresnan mau ora bakal awet. Akehe tembung jodoh kelawan bojo kuwi angel jodoh nanging sak temene kuwi kleru. Yen jodoh kuwi jer lanang wadon bisa dadi jodhone ning yen bojo kuwi bebrayan kang agung. Kanthi tumalining tresna mula ya Kakang. Yen Kakang arep ndhawuhke aku karo Burisrawa aku gelem. Lah dalah nanging lho nganggo nanging yen wis pinesti dening Gusti ana tetembungan siji pesti loro jodoh telu wahyu papat derajat pangkat lima donya kuwi manut dening kodrate sing gawe urip. Yen wis pinesti dadi jodhone senadyan to sing siji mapan ana pucuking gunung sing siji mapan ana tengahing segara. Yen wis pinesti dadi bojone ya mesti bakal kelakon mesti ana wae dalane wis kuwi ya Kang sing dadi aturku. Piye to iki bocah loro iki? Ora Kresna ora Bratajaya nuturi kakange. Banjur kakange ditinggal, sing salah niku Paduka. Ing atase rung mesti ditampa kok nekat sampeyan niku. Nuruti wong nekat. Sing wis karowan ditampa ae rawani nekat. Lah kok rumangsane peh menangan dhewe. To. Sak dunyoe tamu sing ra kajen iki Anggur Baladewa. Ki piye iki? Ratune Pati Eduk ngilang kabeh iki tancepan model piye iki? Ya ora nggo bedolan iki, Wes mbuh.
Kang pekane tanpa sangkan Sakeca pandang Batari Saraswati Sayakti Handayani Mekaring Samya Budaya Kunti ibuku sawetara wanci aku karo Permadi lan Gatot mapan ana alun-alun Praja Ndorowati nganti-anti tekane Kunti ibuku kepiye antuk gawe apa ora Permadi kowe aja kaget ya kulup nalika aku sowan ana Ndorowati jebul tinemune anak Prabu Mandura sing bakal boyong Bratajaya bakal didhauphke kelawan Burisrawa sabar ya kula Mulat Mara Sang Arjuna semunira gamanungsan Wis munira gamanungsan Duh Kanjeng Ibu pedah menapa kula gesang wonten Madyapada menawi kula mboten saged sesandingan kalian Kakang Mbok Bratajaya Jlamprong kowe dadi cah lanang aja gampang mutung iki cetha sing dadi pepalang kakangku Mandura. Tunggune neng kene. Iki perkaraku karo perkarane bule.